ai saya Arsalah sama lo audio sound system iya jos yo ayo ya slow iya jos lo oi iya saya ya ôi ya hos ya lo ya Hos, hereket, ayo mas ayo Yes.
Ke kliwat gadruk wasara. Buta manunggal gedruk. Ayo. Sampun. Bubar Mas. Nggih, kula nyuwun keplokipun Mas, Mbak, Kakak, Adik semuanya ya. Terima kasih. Seru sekali Kakak. Penontonnya kompak loh. Padahal baru babak satu. Iya, saking kompaknya do madhep dene kabeh. Oh, sih, jane dong apa ta? Yo tontonannya nong ini kok le ya. Ini tadi dihimbau untuk penonton yang ada di sebelah barat. Iki gelem meneng ora tang treng ki. Ya untuk muntruk kowe. Piye. Untuk penonton yang ada di depan panggung menika pun kersake mbok bilih kersa sak mangke lenggahke mawon. Nggih. Wonten siring kajenge tertata rapi yang di belakang nanti sakit meriksani. Betul, monggo. Karena ini tempatnya strategis dengan view-nya yang luar biasa. Apa kayak pemandangan apa pantai? Pemandangan yang indah. Iya. Kokonat. Kokonatnya ning kene. Kokonat kayak oh, iya kayak Bajak gunung.
elok tenan. Kok le penak tenan ya. Penak. Sone Sing penak. iring iki sapa to iki? Sing iri ya Dari sarjana mana? seni kabeh, Oh. laras bolo sambatan. Oh iya, kayak ketuane. Ketua geng. Sapa jenenge? Lali. Satu SSN. Ono SSN. Kan. Gitu kan kampus nunggak kok lerak tekan SSN. Ayo beda SSN iki ora kok sarjana seni Lah apa ora Bunda? seniningan. Cocok. Nyatane seniningan ngono laris tenan lho. Laris lho. Apa teke piye ya? Ya mergane ngingup. Gaya nggih Bu. Takoni pengen nanggap ora sesuk. Benjang badhe nimbali napa mboten? Oh nggih. Sindene kula napa sanes? Sanes. Jenengan ngono kok muni jenengan. Rampung ora sah rampung. Mutong. Rampung. Ana ditekoni sindene aku ora kok ora. Murah lho Bu, kula iki dugi pandak 250 terus melu bongkar seng. Nggih. Kok le. Adoh lho Bu niki Bu tebe. Tebe lho Bu. Nggih, saking gunung tenanan iki Nggih Bu, Bu. kula saking Temanggung. Nggih. Nyawur. Dari Panggang Bu, pirsa mboten Panggang? Oh tahu. Pun nate tindak mriko? Nggih. Nyumbang. Oh, biasanya kan ngono ya. Iya. Oh, nek Remang. daerahmu ki rata-rata ngono. Bener. Jagong ya. Dibacotke ya Bunda. Apa kowe Buta manunggal gedruk ka Indonesia. Bunda Linda. Dedek jalan Enak sih. Sekar nanti Indonesia Sama lo audio sound system lo iki. masih laras bola sambatan Ayo. yang ada tentunya Wasit. Yen aku sakuno kebagetuno ora susah hati kanggo bimo yen to pancen tresno aku ayo apa kowe
matur menika pamundutan lelagon dari Mas Gedruk ya. Iya. Bu Toma nunggal Gedruk ya. Oke ya. Ini mumpung masih berdiri lelagon-lelagon ingkang jumbuh kalian swasana menika sawangipun aturaken nyinarengi anggenipun pesta happy birthday 8 tahun dari Dek Linda Puspitasari. Adiknya yang mana, Pak? Sekar mekar lan melati dinonse takon dinelo kekandiani jagat katresnan Kita aja pengen nyanyi. sikat yo
hatiku andai engkau tahu. Ayo dang tak top. 3, 2, 1 sikat yuk.
Oh iya, Pak Heri, panggilan kepada Pak Heri, monggo Pak Heri. Yuk, ya. Yuk, sos, sepeda malih jemate Pak Heri. Yuk,
nggo dolanan.